Bismillahirrahmanirrahim. Yasta'jilunaka bil adzabi walaula ajalum musammal laja'ahumul adzab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil adzabi wa inna jahannama lamuhitatum bil kafirin. Wa yasta'jiluna lan jaluk nyepetno sapa kufar ka ing sira. Jalukno cepet bil adabi lan terjadi siksa. Mereka nuntut Muhammad nak bener berarti iso nekakno siksa bagi sing tentang Muhammad. Walau la ajalum musamma. Umpama ora ana te batas tumibane adab utawa wektu tumibane adab musamman kang wis ditentokno lahu krana wukuil adab to lahu krana terjadine adab. Laja ahumul adab. Yektine teko hum ing kufar apa aladabu siksa ajilan hale langsung atau hale agi-agi hale langsung walaya tiyan nahum lan bakal teko apa adab hum ing kufar walaya tiyan naletine bakal teko apa adab hum ing kufar baghtatan hale mendadak atau kelan mendadak wahum hale te kufar kula syuruna iku ora ngerti sapa kufar fi waqti ityani lan wektu tekane adab yastajibuna padha jaluk cepet sapa kufar to jaluk nyegerakno cara saniki jaluk ngesusoni sapa kufar ka ing sira bil adzabi kelawan terjadine siksa fid dunya ing dalam dunia wa inna jahannam lan sak temen neraka jahannam lamu khitatun yektene geni utawa neraka sing liputi sing iso ngrungkepi sing iso ngepung dari segala lini jeneng ikhata bil kafirina ing pira-pira sing kafir. Yauma yakhsha ing dalam dinane ngepung tong liputi. Nak cara ki kuno manane ngrungkepi. Ngrungkepi hum ing kufar pala dabu siksa. Dirungkepi ditutupi min faqihim saking dhuwure kufar. O dhuwur ya geni wa min tahti arjulihim lan saking ngisor sikil-sikile kufar. Wa naqulu lan ngucap ingsun Allah, ta nitahno ingsun Allah. Dawuh ingsun Allah. Fihi eng dalam adab lafat naqulu binuni kelan nun enak muru tegese merintahno ingsun bil qauli kelawan titah anane adab wa bil ya ilan qiraah sebagian anggo ya wa yaqulu ayaqulu tegese ngucap sapa al muwakkalu sapa malaikat kang den pasrahi bil adab iklan siksa didhawuhna bagi wong kafir sing entuk siksa zuku makuntum ta'malun zuku ngrasakno sira kabeh kowe ngrasakno mak ing perkara utawa ing akibate perkara utawa adabe perkara. Kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Jazaahu tegese kowe ngrasakno ing ngicipi adab. Fala tufawitu namangka ora iso lolos, ora iso nglolosno sira kabeh. Iki kuna maknane ora iso ngepotno sira kabeh. Kowe ora iso nglolosno nak ing kita. Maksudnya kowe ora iso lepas saka adabku. Kon niku wakaf. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'ah fa iyya fa'budun. Ya ibadi he pira-pira kawula ingsun nak teng kira ya ibadiyah. Alladzina rupane kawula amanu kang padha iman sapa ladina. Kita kandhani inna ardi sak temene bumi ingsun. Bumi ingsun iku wasi'atun jembar. Nek ning Mekah disiksa ya pindah ning Madinah, nek ning daerah sing kowe ora iso nyembah pangeran ya pindah sing daerah sing kowe iso nyembah. Inna arti saat temani bumi ingsun wasi'atun jembar. Fa iya yang mongko ing ingsun tok, ing ingsun saja ingsun tok fa kudu mongko nyembah sira kabeh ni ing ingsun. Fi ai ardin tegese ing dalam ndi-ndine bumi. Tayas syarat kang dadi gampang via ing dalam arat apa ibadah. Kowe nak ning satu daerah yang Anda terkooptasi gak bisa ibadah, pindahlah daerah yang Anda bisa ibadah. Bi antu hajiru. Kelawan gambaran untuk hijrah sira kabeh ilaiha maring ardin sing tayas syarat fihal ibadah min ardin pindah sangka bumi lam tatayas sarkang ora dadi gampang sira ora dadi gampang sop apa ibadah kak lam tatayas sarkang ora dadi gampang ibadah fiha ing dalam ard niki riyen ya nazala tumurun fi du'afa muslimi Makkah. Ing dalam pira-pira
wong lemahe muslim Mekah. Sangka kata muslimi nama Makkah terus mudhof dibuang ngene iki. Fi du'afai muslimi Makkah. Ing dalam kaum-kaum lemah muslime wong Mekah. Kanu ana sapa du'afa iku fi diken. Ana sing maca duiken sami. Wa kira asap ayu wala taku fi duiken fi diken sami. Kanu ana sapa du'afa iku fi duiken ing dalam kerupekan. Kebingungan min idharil islami saking ngetono Islam biha ana ing Mekah. Apa sing tumurun dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin te saben-saben awak-awakan te saben-saben wong iku mesti dha'iqatul maut iku bakal ngrasakno kematian. Sing nyiksa ya mati, sing disiksa ya mati. Sing kuat ya mati, sing lemah ya mati. Maksudnya padha wae suma ilaina. Mongko nuli maring ingsun sarasan turjaun den balekno sira kabeh bita iklan tak turjaun wal ya ilan ya yurjaun badal baksi sause terjadine ba'ats. Kebangkitan hari kebangkitan. Walladzina amanu te wong sing iman wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh iku lan ubawi annahum minal jannati ghurafa. Lan ubawi anna tine ngekeki tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa amilus sholihat. Manane nunazziluhum utawa nunazzilahum tegese ngekeki tempat ingsun utawa nunzilahum tegese maringi tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa fi qiraatin bil musallasa kelawan titik telu. Lalu sawiyan nagum, buatan lalu bawi anahum tapi napa lalu sawiyan nagum. Bil musalasati kelan titik telu. Bak dan nuni sausen non buatan bak tapi napa sa minat sawa songko master sawa mana ilqomah tegese nggon mungkin. Nawata dia tuhu ila hurufani bi khatfifi. Nak mbok waca lalu sawiyan nagum te tak dia lafat lalu sawiyan nagum ila hurufan maring makmul kang rupa lafat hurufan makmul. Makmul dadi nasak khafid atau dadi maf'ul baiku bil hadfi fi lan buang fi. Wong sing iman lan nglakoni ngamal soleh pasti tak sediakan minal jannati saking swarga. Maknane tak sediakno hurufan ing pira-pira kamar utawa ing dalem pira-pira kamar. Tajri kang lumaku min tahtiha saking ngisore jannah apa lan haru pira-pira mata air atau pira-pira sungai atau pira-pira kali. Khalidina khali langgeng kabeh fiya ing dalam jannah muqaddarinal khulud tegese langgeng dikira-kira ana langgenge fiha ing dalam jannah. Nikmah iku bagus banget utawa nikmah iku bejo banget apa ajrul amilina apa ae wong sing lakoni kaapian. Hadal ajru tegese utawi ikilah amilina nikmah ajrul amilina ya hadal ajru tegese ikilah apa rupane swarga. Hadal ajru tawi ikilah opah. Nikmah iku bagus banget opo ajrul amilina opo opah wong sing nglakoni kaapian. Hadal ajru tawi ikilah opah. Wong-wong iman iku sapa? Hum alladzina sabaru. Nah Qur'ane namung alladzina sabaru. Terus muqaddar mutadae hum. Utawi wong sing mukmin iku alladzina sabaru iku wong sing sabar. Sabar ala adal musyrikina ing atase oleh nglarakno wong musyrik. Ngaranine wong musyrik. Wal hijrati lan sabar nglakoni hijrah li idhari dini krana ngetokno aku. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa ladina fayarzuquhum. Mongko ngresgeni sapa wa taala guming alladzina amanu min haitsu la yahtasibuna. Saking sekirane ora padha ngira sapa alladzina sabaru, mesti mereka untuk ganjaran untuk rezeki sing enggak pernah mereka kira-kira. Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha. Kon kula terangno yang menyangkut hijrah, menyangkut. Dados ngeten nggih, min Kanjeng Nabi dados nabi ini kan umur 40 tahun dari suku Quraisy. Ya. Pokoke jenenge Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Nawawi mana? Kanjeng Nabi karena dari suku terpandang sehingga beliau gak disakiti, tapi sahabat-sahabatnya disakiti. Ini ku awalus syahidin fil Islam niku Yasir, jadi Ammar bin Yasir dan Ammar bin Yasir. Terus Yasir niku dibujuk jenenge Sumayyah. Jadi awalus syuhadail Islam niku Yasir kalian Sumayyah niku bapak ibu di sinten? Ammar, bapak ibu di sinten? Ammar. Ammar itu geger ini itu
bekas luka bakar. Wong kafir nak nyiksa kurang ajar ini. Damel bara api, ya damel bara api. Terus kon mateni mbek glundung-glundunge Ammar, gak kurang ajar. Dadi Ammar kon glundung-glundung kon mateni napa? Bara napa? Api. Jadi sak awak itu sekujur tubuh niku Ammar napa? Bekas napa luka bakar. Sing Bilal disiksa diberi watu Umayyah masyhur. Wiridan ahad-ahad. Tapi nasib Bilal ya bejo mergo populer. Rata-rata kiai santri ku roh nak critane Bilal, tapi nak critane Ammar gak pati. Terus luwe populer ceritane Bilal. Sebetulnya penyiksaan Bilal sama Ammar itu masih ngeri situ. Ammar itu selain disiksa, bapak ibunya itu meninggal. Sehingga terus Bilal ini singkat cerita dituku Abu Bakar, terus dimerdekano, terus jadi muadzin Rasulullah. Sehingga angger muadzin orang Jawa darahnya kok Bilal sapa? Ngene napa Bilal? Nah. Ini kalau tak cerita mungkin toleransi antar umat beragama. Berarti mungkin ini nyata. Walhasil singkat cerita para sahabat itu Nabi disuruh hijrah. Mereka tentu menyoal, ya Rasulullah, kenapa engkau menyuruh hijrah, kamu sendiri tidak dapat hijrah? Nabi jawab, amma ana fafi manaatin min qaumi. Kalau saya akan dilindungi keluarga-keluarga saya. Tentu dalam konteks ini saat itu keluarga Nabi itu masih dalam keadaan apa? Kafir. Keadaan kafir, tapi karena ada asobia sama-sama suku Quraisy, Nabi aman. Ya Nabi aman karena ada toleransi sama-sama suku apa? Quraisy. Tapi nak sahabatnya Nabi disiksa. Jadi sahabat disiksa mergo anut Nabi, tapi Nabi dhewe tidak apa? Disiksa. Mergo fi manaatin min qaumi dalam lindungan kaum Nabi karena sama-sama suku Nabi. Pon sama ning ruang. Ora usah dadi sekuler, gak usah dadi liberal, tapi ora usah dadi wong bodho, paham ya. Kok pangeran iku duwe kesenengan duwe sebuti. Nggih tau ora roh, pokoke roh iku pokoke pangeran gadah sunah. Damel dunya iku paradok. Paradok ku paradok. Kadang wong kelar ning masjid, sregep itikaf kok dia anak dadi TKW. Duit kok dadi TKW rodok maksiat, rodok ninggal bojo mergo melok ning Arab. Dinggo sarana ibadah. Nabi Musa itu calon nabi, sing rumah tu ora kiai, ora wong ora Muhammadiyah. Sing rumah tu Anjing Nabi itu calon Nabi Sayyidul Khalqi. Iku kelahiran iku ora ana wong Muhammadiyah nyumbang. Sing nyumbang malah Abu Lahab. Wong roh kabeh sing nyumbang kanjeng Nabi lahir Abu Lahab. Abu Lahab duwe pembantu paling cakap jenenge Suwaibah. Iku dimerdekakno mergo hormat kelahirane Kanjeng. Iku pangeran. Ya ora usah takok kena opo, wis pokoke ngono pangeran. Dadi donya iku ambek pangeran digawe parah. Pangeran ora tau salah, wis pinter. Artinya pinter iku aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe nggon elek digawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusa dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti. Mana jare Imam Nawawi ning kitab-kitab niku. Barang apik kudu ora apik, elek kudu elek. Ki ora usah takok pangeran, pangeran iso ngelola, anak wong fikih ora iso, mulane ora usah takok. Paham? Pangeran gak ada sunnah. Fir'aun niku Nabi Musa di rumah sinten? Fir'aun. Asia iku ora salihah wong sing rumah sinten? Fir'aun. Asia iku anake sinten? Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener, iku bojone Nabi Lot ambek Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener, iku Siti sinten? Asia. Iku dunya Pak. Lah saiki wong anti ilmu. Ora bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling gawe. Lah kan anak-anak Nabi ra terima anak kiai. Ya kok beling padahal anake Nabi menawa anak kiai musala tambah biasa ngono. Enteng to. Enteng. Nabi ora sing beling menawa anake kiai apa? Musala. Fitane beling dhisik ora ono geng motor ono. Lane wong ora usah bakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno. Ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Wae nak pangeran ngersakno iku enggak ada yang mau. Enggak ada yang nopo.
Mohon kalau tak cerita. Ini mungkin cerita ini nggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diembargo nggak boleh berdagang dan nggak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan dengan Aqabatu Mina, tenggene gunung teng pinggiran Mina. Nggak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan di kelompok Kanjeng Nabi. Itu sing baturi niku Sayyid Abbas zaman itu tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas. Abbas bin Abdul Muthalib dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir. Baturi Nabi. Padahal Nabi di embargo mergi iman. Hasyim sinten Abbas dereng iman nglindungi ponakane. Mereka podo-podo Quraisy. Lha iku pangeran. Jadi pangeran itu damel paradok teng donya. Niku kata Kanjeng Nabi hijrah niku dibaturi Abu Bakar. Penunjuk jalane Abdullah bin Uraikid. Pas niku dereng iman. Jadi iku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal. Wong liberal ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar madhhab. Ora iku ora bukti toleransi. Yus pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono yo. Kowe ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya delalah. Delalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya ora kepentingan toleransi. Kok dekne ndelok Kanjeng Nabi. Ponakan dulu ketoke ora rai bodoni. Ketoke bener, tapi dia orang iman, pokoknya ketoke bener. Fir'aun yang ngono, ndelok Nabi Musa itu kabeh bayi Bani Israel kudu dipateni. Bareng Nabi Musa itu dia seneng. Ora mbok pateni, pokoknya seneng. Lah iku pangeran ora usah alasan. Delalah Fir'aun iku seneng. Nanti disebut qurratu ainil li walak la taqsul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang, semangat mateni sinten? Nabi Musa. Wa qurratu ainil li. Mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal dunya, anggere wayahe iku ya wis terjadi semono. Ya anggere wayahe iku wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe. Nek ora wayahe diwayah-wayahne wae. Mun kula tak cerita. Roh Nabi Musa itu seneng Firaun. Walhasil sing kadiro tipe anak. Bareng tipe anak itu sing rodok salah cara orang Nabi ku Nabi Musa. Ora Nabi. Nabi Musa mulai cilik wis beli. Dia ngerti gendong Firaun itu jambute iku ditarik. Ditarik nganti mek roto. Kok nakal. Terus Firaun curiga dasar bayi Bani Israel. Sesuai mantap Firaun. Jangan-jangan sengaja. Jangan-jangan itu terus masyhur ning tarik. Terus dibantah be Asia wong caci cilik ku yo ora apa-apa. Paling nyongkone mainan jigodem dadi ora. Ora sabok terus nomos berarti Firaun dijigo terus ngono kok dadi fitnah. Dadi apa? Fitnah. Wis biasa wae nek wong Arab yo. Mesir Arab yo. Ojo terus kira jinggoten dalile moh koyo ya ora usah ngono dadi fitnah. Wis biasa wae urip ora usah berlebihan. Biasa wae jenggoten ya sunat, sira jenggoten wis ben ora wajib ngono ora usah napa? Ora usah napa? Berlebihan. Hasil terus dites. Yo ora pancen dasar Bani Israel terus dites masyhur ana jamroh. Jamroh niku arang yang membara ambek apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, dhek wis beli wis ngerti. Wis cerdas ya. Sampai pangeran dikon marani bara api terus dilek terus diakibat latene niku alsak niku napa pelo akhirnya Firaun ras do matene oh iya berarti ora iso mikir wong kok ambek apel milih umpama milih apel mati dene oh berarti pas jabak aku sengaja wis pinter iso betano apel mbek iku pangeran. Di pangeran itu nak apa nyelamat kekasih, kadang itu ya kon mangan. Oh, lane wahlul uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelat ning jenengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyokot napa. Tapi pangeran yo ora dadani. Nabi Musa nanti sepuh yo alsa.
Sehingga dia jadi nabi, mulane nabi buta jubir mau Nabi Musa. Akhirnya tuh ya Allah, saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan, tapi kula pelo terus sarane ku piye? Jadi ono nabi pelo yo. Mulane zaman akhir ada wong pelo dianggap wali yo ono sanate. Jadi ono wali kok jarine pelo, kok bener jem. Ya akhirnya rezekine bener. Kalau kon yakin yo ora gelem, kon nentang yo mboten gelem. Pokoke ngono iku ono sejak. Kalau muni yo ngono ora wali, muni ora kok nang wali. So enak komen. Cara wis budi Gus, ono sejarah ngono to wis ora usah. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyan apa rida. Wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lisane luwih fasih. Mulane fa arsilhu ma'iyarid jenengan kudu dadekno dadi nabi ben dadi pendamping. Karena Nabi Harun diangkat dadi nabi, tapi mau dadi jubir. Jadi Nabi Musa nak menyampaikan apa-apa itu yang menyampaikan Nabi sinten. Iku pangeran. Yes, ketika pertama dadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Firaun. Firaun komentare iki. Alam nurabbika fina walidan. Oke, sing tak rumat cilik wala bistafina min umurika napa sini. Saurip-uripmu tak rumat aku. Kok saiki ngandani. Iku pengira. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir di rumat wong kafir. Kaya sinten? Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal terus darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, donyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan tidak punya akibat fikih karena perasaannya Allah iku ya wekku. Tapi nek kowe mangan proposal ke wong kafir. Nah, paham kita maksudnya? Nanti ora usah kecangkeman dadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun duwe donya, donyane Allah. Sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Abu Lahab? Duwe Allah. Iki masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyerontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Kau walahul kibriya uf samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean iso gak. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai atau nopo sing tinggi pewangi. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran ya tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi nang pangeran yo. Ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anake Azar cara zahir kafir. Ora usah mbok soal kok iso wong kafir di anak Nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tletong. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu hukumin najis kowe ora iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah sing kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu pokoknya. Mengenai kalau bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya di ngoten hak jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah nopo. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saiki sampean tak dhewe wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi budunihi mim baini farsi wa damin. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Ini kurang lahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah mim baini farsin antarane tletong wa damin. Tapi Allah iso ngelola mim baini farsi wa damin
labanan khalisan sa'ighal lisyari. Mane kiai kudu ngumpul wong akeh, baru kae ketemu santri-santri ra jelas, ana santri jelas, ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai, putu kiai gede sampai putu preman, wong ra jelas, setengah jelas. Sing seneng kulo ya mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin ya orang koreksi bareng, wong hasud macam-macam. Tapi itu enggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran enggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimbeni farsin. Pada apa mimbeni farsin? Antara apa? Kotoran wadamin darah. Padahal kotoran yang hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah iso ngelola lahirna labanan khalison, susu sing bersih. Sing sa'ighal lisyari. Lah manusa apa iso? Nah, pertanyaannya manusa iso gak? Ora iso. Tapi Allah iso. Artinya kira usah protes nah, Nabi Muhammad atau di rumah Abu Lahab, Nabi Musa atau di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nak ngono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh tak titipno lulute bahaya tenan ngawur sembrono. Dadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham mesti? Tapi kira usah terus dadi Islam ekstrim. Ora mungkin kumpul wong elek mesti dadi elek. Kowe anti sejarah. Anti apa? Nah, tapi kowe nak ngono anakku kumpul wong elek ra apa-apa. Yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus. Wong mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Dia anak di rumah, di bojo di rumah, kok nak minggat barno. Nek wis kangen ya diparani, nek ora kangen ya ora usah. Wis biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono bojoku. Kan lagi mangkal be aku, nak minggat-minggat dadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngono, nek kangen tak jemput, nek ora ya ora usah, biasa. Nyatanya keluarga gue ya piye-piye, ada bojoku sering tak omongi. Nah bojoku kan orang malah, bojoku enggak tahu. Ora oleh wong kok tentang tradisine wong mangkel itu ya kesunatane iki. Wong mangkel ora oleh napa. Iku dari sampean ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur, secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Iku gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur, itu hanya khusus. La yusalu amma yafalu hanya khusus. Mulane masyhur kula nate ro teng kitab Qom karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gawe fikih. Sret yang marang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi iki aja ora fikih Nabi, iki fikihku. Nah Nabi yo barno. Alasan ini fa inna alin nabi khoso iso karena nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak koyo ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususiyah, sing ora napa? Sing ora khusus. Makanya ada ulama mengatakan qaulun nabi sama fi'lun nabi muqaddam qaul. Mergo fi'lun nabi kadang khusus. Iya, kalau nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat harus ada kepastian. Kalau nak usul di fardu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu rata ora rakaat. Dia nak sholat. Lah ketemu tabiin tak kali. Ya Abu Dzar tadri kam sholat, batadri ila kam rakaat anta. La adri. Karo, engkau Abu Dzar khusyuk. Dhisik Nabi pokoknya darani nak salat wae. Mulane aku salat. Enggak gerwae kepen salam ya salam, nek ora kepen salam ya salat. Tapi kita ora iso. Tak tahu tadri kam salat, wa tadri kam rakaat. Ladri. Ya ngono ku rasa salat jare fikih Nabi ngono ku rasa. Tapi walakin wa yadri. Tapi apa iku? Besok. Lah sing biji kan Allah ora kowe. Kacau. Kalau kita tidak boleh sholat harus dipotong-potong, harus masna per 2 rakaat. Sehingga kaifiyah sholat malam masna itu lebih fasih, lebih meyakinkan sholatul laili napa masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung pernah.
Karena kita yakin tasawuf awal itu sunnah, sama nak ngaji fikih. Tasawuf awal sunat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasawuf awal sah pas sah. Sah. Jika yang terawih patang rakaat tanpa tasawuf itu coba arani batal. Goblok ya arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah. Sentimenem gak terima asobia mesti. Tapi nak menira sah. Goblok. Jelas fikih ya darani sah tasawuf awal itu sunnah. Nah, terus biar guys, ya rasa komentar susah ya apa ini? Lebar terawih terus ngopi lah apa komen? Kurang penggawe nama. Tapi Abu Bakar nak sholat ngono, sholat terus. Dia niatnya ya, sholat itu harus ada paket kan. Kita Imam Syafi'i kan sholat itu dunia, tak rokan, niat tempat kok loro rasa, kalau niat perilaku rapodo. Imam ini yang cerita Imam Syafi'i, gak fokus ngono. Bariku nih, tapi ojo darah di ya rasa, gak budar nak sholat itu, surah terus, rara rokaat itu nih, lah tri jadi, walakin Allah ya tri, aku ya rara, tapi Allah, makanya ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun, orang itu tadi hukum fikih, nak ngono oleh bayi dititip no, wong kafir neraka, paham ya? Tapi kalau terus angger titik wong kafir mesti kafir. Lah Nabi Musa. Terus ngapain? Ya orang alim meneng ae lho. Sing ngongkon kowe fatwa iku sapa? Aku kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Engko milih partai sing bayar bar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi. Kula awam Gusti boten ngertos. Pangeran ayo maklumi. Pangeran Rahman apa? Rahim. Kula untuk duwe ge bedak ngoten Gusti jenengan maklumi. Engko insyaallah ra disepuro. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar jelas juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal, kalau nggak aman ya pindah, maka hijrah ke Habasyah. Kemudian klimatnya hijrah dia Madinah. Tapi Nabi gak boleh lah, kamu kok gak hijrah Nabi? Ini lampu Umar, aku untuk perintahnya alasannya mengenai Nabi itu gak boleh pakai alasan akal. Mergo aku rong di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikonco, pokok aku ora oleh hijrah ngurung di perintah. Masyhur itu sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar. Cerita tentang Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi nggak boleh pakai perhitungan akal, nggak boleh, itu termasuk khususnya Nabi. Nggak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul. Karena Nabi itu nggak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti sore, poso wisol. Sahabat itu dilarang lah tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat yang masuk akal, wong orang mangan esok nganti esok mereka kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Tak kok sahabat, inna katuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol, lah terus piye? Ya kalau apa nih wisol lo, jodoh. Bitu yut imuni waskini robi. Aku rata kroso lesu kroso mangan, aku diurusi pengira. Iya saja. Itu dari sekian sunnah Rasul kita tahu, malah ngaji yang khatam. Kau cuma namuni sidik-sidik sunnah Rasul, ono sunnah Rasul kira-kira tiru, mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak wisol? Kalau sahabatnya wisol dilarang. Akan Nabi itu nggak boleh pakai akal. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye Nabi ora kena digojlok. Nabi itu titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi itu cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi itu pas mayorangnya tuh, ngomong sahabat, cung jupokno ziro itu sikil wedhus ngarep, nggih dikakno sitok, ya pak kowe musuh, jupokno nang guruhin, pak cung, jupokno nang cung, ya Rasulullah sikil wedhus ngarep ayo mok loro, mentek, jupokno nang, terus dari Nabi, umpama kowe muni, nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupokno, mesti interupsiku dituruti langit. Karena Nabi itu mancan cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhuwah wa kalimatu. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhuwah
Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe ruhin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus nek jantung sikile wedhus kok papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso kun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku ndek kekuatan kaya pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ana Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan sak cara saniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna Jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe rono kabeh mau sak gendok. Terus kondo bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Nek Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah lah sak mereka muni nggih. Lha iku dipangan rantek mergo katanggihe Nabi udah dititah. Buburke aja entek nak rong sahabatku. Wah, ya anut bubure sampeyan. Batok. Banyu sampai dirijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh anu terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono. Mati ge, iso wae malam mlebu neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia enggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mulane kalau Maryam anna lagi ada ya qolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni iya, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dene ngetokno nak manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-arad al-basaria. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep dene pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lha iku nek ana pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku sifatnya pangeran. Tahu menyangka itu, padahal dari Sayyidina Umar, nak Isa keramat, wong mati so disebul, terus urip, ini kujek semen ya Rasulullah. Piye-piye wak jasate jek utuh, jasate, tapi jenengan sambil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas sampai jenengan dahar, sambil wedhus iku matur ya Rasulullah, inni masmum, aku iki sampel sing wis diracun, fala takul ning komangan. Yo keramat jenengan nak utawa urip ku akeh tunggal iki wis sikil. Tok. Piye iki jajal kanjeng Nabi. Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampai wedhus iso ngomong. Terus kabeh niru Nabi. Kepengen muka safa, nanti mati. Ya ra usah tirakat kepengen keramat, malah ora rido wong kok penyaingi kekasih. Cara wae kasihku sitok wae kok tambahi kowe barang lha opo. Sing kepen koyo nabi lho ya, tapi nek kepen wali-wali sing jek seneng duwe, sing enteng-enteng iku jek gampang aja. Sing amatir-amatir itu terus. Jadi nabi ku nyerah oleh mikir. Pokoknya kabeh kudu wahyu. Hijrah itu secara strategi, nabi harus hijrah. Tapi nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa engkau enggak ngikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok. Napa jenenge? Zira usatin, cara mriki napa sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru, terus mimbar yang lama mau nggak dipakai. Itu terus lagu aninun ke anin, nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Gunakno lah, terus asal dipasang. Karena itu tadi. Neng kersane Allah itu koyo nopo. Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi ku kekasih Allah. Diberi kemampuan itu. Masyhur. Apa itu nenggone tiba diterang ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi.
Jadi ono sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikannya diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lapor roh. Lah kodo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak kelajaran kok perso. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulon mau sowan Kanjeng Nabi. Terus ra kena mainnya nih ben mulane sampean ngaji. Sunah Rasul ya sunah Rasul, tapi kita kabeh ora ukurane. Ana sing khosoes. Sing kita gak mungkin iki. Mulane kita takoki saiki. Mulane hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham Mas ya? Dadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah ngono maksudku. Ya angel tenan ngaji wae nyeneng. Ora usah kecangkeman ngarang alim wis meneng. Kene sing alim wae ngomong mikir kono sing alim ngomong plang. Bingung mau ngrasa orang saiki. Ngomong kok komen to, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Ya, tapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatul kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan to ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono, pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene kene ra iso. Paham tak maksudnya? Ya ngono, ilayah milki apa hukum ngono. Ane pangerane angger ditakoi ya wis wae. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, inna wa yahkumu ma yurid. Nah, wa gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takono 5 kenapa? Yo wis pokoke pangeran ngendikan ngono ya. Wis terserah wong pangeran sing ngersakno. Ora usah takono apa? 5 kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno, misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal lah haram. Pitik lah ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab apa? Yang bebas modal doyan kodok. Lagi mangan pitik materi ini rako, kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok di pangan pitik, bobiye pangeran oleh ngelola, jadi daging pitik seger. Terus ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haramnya gampang kodoke cekel pakano pitik. Mulane kadang-kadang jek ana do rai suweke kan akeh mangan suweke langsung mau. Ya wis suwekene dipakakno. Ayam, kok ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodhok to. Ya seram. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat tara maslahat pokoke wa yahkumu mayurid. Allah ku memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau samina wato. Jadi ya sudah kalau kita agak paham pokoknya samina wato. Orang usah takut repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladina min qablikum ya kasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda, lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ke Jawa Timur. Pakar kok goblok. Ngana wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang musuhnya emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya kayak Jawa Timur betul.
Ini goblok Gus. Masa ada laki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Wong laki be perempuan aja kalau kelaminnya wis. Betul, kalau ini bedanya wae ora. Saya takut apa bedanya laki dan ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Doktor, profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono itu seneng seneng protes maksudnya. Kena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus kalau yang zaman konco kula mondok, Gus bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyokokku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas terus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kula tak. Lha yo cuma njaluk duit mbok apa wae. Wong kok ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Coba mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Terus anggere ngamuk iku, kok amen yo kiriman duit mbok apa wae. Lho wong kok ora gunane duit. Iku ora bodoh. Duit sih ra gunane apa? Yo akeh. Mulane kita di bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora gunane duit. Mestinya bahasa mluke lali to tong wis tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka lho kowe lali. Aja kok takok, duit mbok apa? Kok ayo bodoh. Wong ora gunane. Kasus wong ngono iku jadi paham ya, kalau suwun gitu, pokoknya ngaji, pokoknya mulai tentang usul fikih ada kaidah gini, kalau warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu mau apa. Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus buat fikih berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun. Wah, tempat kafir, terima kafir aja. Terus kayak fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah, buktinya Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Ora oleh tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim iki ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darane oleh dirabi wong kafir aja. Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun. Waqi'atu ainin. Pokoke tahu ana kejadian ngene, paham? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti gua awas itu. Mau kan si pantas Rafael ndek perkara nang. Sawangane khusuk ngaji terus nang Rafael di sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi enggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem. Hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau saat ini wadah sidik-sidik muni sunah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah nuruti waqi'atun misalnya tentang contohnya fikih awas kayaknya salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah yang pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayu. Anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 17 tahun, anaknya umur 18. Kan dicek pantas podo-podo dirapi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak apa bapak? Guru agama.
Sedene iku seneng ceprawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar iku dipethuk ibu isih. Ibuke iku umure kacek sithik 32 luwih ayu. Lho pas methuki mergawe nglamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atau sepundi. Ibuke ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya karabi anake rabi ibuke. Yo ono wong sarap ngoten. Sing tur aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes ana itu Pak, iku ape nglamar aku kok rabi sampean. Nduk kece enom gampang payu. Ya aku penting mlaku sik. Piye gitu. Padha sarape kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Ruhin rabi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasane harus vulgar wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerabi anak tirinya? Enggak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak istri anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah anak muda jangan pokok hukum atau ini. Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngerabi ibu ya oleh ngerabi anak nerokok selawase tambah keriting oleh rokok. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi usai kue malah nganggo mau terjemah dok Quran terus kue ngomong hukum malah nabrak nanti. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Ono ora tau bingung menyang roh ya tapi malah penak ora roh malah pawede. Lo gina debat ngoten. Apa sih Pak? Gak salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat dengan takabur. Uang itu liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti dia salah, lha kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti ke sombong wong ora roh. Salah. Saya enggak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, nah, salah ngaji aku lah, apa salah. Sudah sesuatu Abu Nawas sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh apa orang pinter? Jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah separuh kita bodoh, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi padu ini raiso pidato dan terkenal. Nama itu raiso pidato. Jadi paham ya. Jadi masalah-masalah ini penting kalau aturakan. Ben kowe ojo sithik-sithik muni istidlal be Quran. Quran itu harus dianalisis dengan ilmu sing jenenge usul napa? Fikih. Kayak tadi karena Quran kadang cerita waqi atau ainin. Umumnya anak tiri itu serumah dengan ibunya sehingga disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum, dan anak tiri yang serumah. Padahal untuk menjadi haram asal ibunya dijima, anak tirinya haram cek serumah maupun tidak. Tapi Quran menyebut fi hujur. Dan itu ya biasa saja, itu kan seperti gini. Karena Mustafa itu kenal saya ketika di sini di Biduan kan ngomongin. Misalnya ngomong sama anak saya, "Jong, nak ketemu Mustafa nih Biduan titip salam." Suatu saat misalnya tak kongkon ngono ketemu Mustafa itu neng jejeran atau neng gone giwangan. Gak salam, kan kata bapak saya salam harus kalau ketemu di. Wah yo bukan yo bodoh tuh. Mestinya yo asal ketemu Mustafa, cuma normalnya seringnya ketemunya saat. Sehingga kata Biduan saya
Misalnya Rohin tak kau, kan nau titip duit gue Mustafa, engkau nak ketemu pas ngaji kan? Barang itu ketemu ning warung sate, barno. Gak ketemu ning ngaji, barno ganti wulan ngarep ketemu ngaji. Duit oleh Gus Pak. Lah kenapa? Gus tau wulan wi ya ketemu ning tempat ngaji. Padahal kata beliau, nak ketemu ning ngaji. Wis perlu obatno karena. Nah itu dalam dialek normal saja. Jadi menyebut sesuatu kadang waki atau ainin atau menyebut karena oleh umumnya seperti itu. Itu di usul fikih itu ada aturan-aturan mana kalimat yang boleh dimafhum, mana kalimat yang enggak boleh dimafhum. Ya angel tenan ngaji ya angel. Lan bener sampean nyewa aku sing menengahi karek nampa mateng. Malah salat tak wong alim digambar kon mulang. Dadi banget dhewe kangelan nyewa wong sesuai kok pemain bal, paham ya? Terus eling-eling ngaji gua. Cuma khusus Nabi tak pastikan Nabi ora oleh mikir. Eling-eling kok dari Nabi ora oleh mikir. Jika perang masih ora banding lah, ya kudu maju. Mulane termasuk khususnya Nabi ku perang meskipun yakin kalah kudu maju. Misalnya perang Badar, wong kafir 1000, wong Islam 300, gitu. 13 lah kapan. Sahabat itu dari Nabi ini nggak masuk akal kata sahabat. Kita pasti kalah karena ada banding. Dari Nabi itu lucu. Ngomongnya Nabi itu beda. Ya sekian arah gelem perang ya aku berangkat dewe lah. Akhrujan nawal waqti. Masih dewe anak ya berangkat. Mereka Nabi ora mikir. Gak masuk akal kan dewean musuh wong 1000. Tapi dia tetap berangkat. Kayak Nabi Musa dan Nabi Harun. Kowe kudu dakwai Firaun. Iku mau istanane wong nurun diri-diri. Pertama dia sebagai manusia takut. Lah mungkin orang nanti sebelah piye mau kandang macan. La ta khofa innani ma'akuma asma'u wa ya pokoke berangkat engko kowe tak kawal aku. Cara teori fikih ra oleh. Kowe nang tempat mungkar sing kowe rawan mati, rawan kalah. Cara fikih enggak boleh karena dianggap bunuh diri. Terus semua fikih gitu, kamu enggak boleh menentang kemungkaran yang kamu hanya setornya nyawa, enggak boleh. Tapi kalau Nabi harus meskipun enggak masuk akal. Sehingga Nabi Musa dan Nabi Harun tetap berangkat meskipun secara lahir nggak aman secara keamanan, tapi nabi itu beda dengan kita dalam hukum-hukum seperti itu beda. Nah, ini masalah-masalah yang digarap oleh ulama fikih. Jika tidak ada dalil khusus maka hukum ini menjadi masif, menjadi general, menjadi untuk semua. Tapi jika ada hukum khusus maka itu khusus para nabi. Paham ya? Mulane nabi itu bukan dari hijrah. Wong Islam hijrah, nabi hijrah tetap ngenteni perintah sinten. Allah, bukan kalau terus nol. Akhirnya ketika mereka hijrah takut gak ada makanan karena mereka tidak bawa harta, gak bawa macam-macam. Ketakutan itu terus dijawab ya Allah wa ka'ayyim min dabatin la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyim min dabatin kam min dabatin pirang-pirang kewan sing melata. La tahmilu kang ora iso nanggung. Apa dabah rizqaha rezekine dabah. Mergo liduk fiha. Krana apa seda. Kewan yo ora iso mikir, ra akal. Nyatane yo iso mangan. Artinya sing ra iso mikir wae yo nyatane kecukupan. Kowe sing iso mikir kok wedi ra iso mangan. Jadi pengen ana nyindir ya entek ngawe. Wong kewan ora iso mikir iso mangan kok. Yo payu rabi. Oh coba terus no. Kewan ra iso mikir bojone akeh mosok kene ora. Ya repot. Senengamu kok gawe kias to. Oh, bocah ora karu-karuan. Tenang nggak jadi kiai, nak dijak cerdas oleh kias kebablasan, dijak bodoh, wong nggak dijak. Liduk fiha atau liduk fiha sami liduk fin. Mengalami kiroah kita dibaleni pingkali. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwah. Nah sekali pindah dhafin gitu fin dan Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Jadi satu-satunya kiroahnya Asim meriwayati Hafiz yang harokat diulang 2 kali ayatnya. Kalau dokfin ya dokfin semua, kalau dokfin semua. Karena masdarnya sama-sama terkenal apa? Dokfin kalian apa? Dokfin. Lidok fiha krono lemai dabar. Banyak kewan itu sing ora iso ngrumat rezekine dhewe. Nyatane ya do duwe rezeki. Allahu ta'ala yarzuquha maringi rezeki sapa wa ta'ala ha ing dabah wa iyyakum lan Allah maringi rezeki ing sira kabeh ayyuhal muhajirun. Wong sing hijrah. Wa ilam yakun senajan ta ora ana iku makum sertane sira kabeh kowe sedina kok bekal wala nafaqah lan ora ana apa nafaqah. Kowe kudu yakin rahmat Allah senajan ta berangkat tanpa bekal tanpa nafaqah.
Bahwa te Allah iku asami iku dat sing midang ngerti akwalikum maring pira-pira pengucap sira kabeh. Alalimu te dat sing pirsa bidoma irikum kelawan pira-pira ati sira kabeh. Doma iri jamae dhamir. Wala in sa'al ta'alan nalikane takok sira. Ana nabi nu ora kena dibahas. Jadi misalnya ngeten nggih. Nyon sewu misalnya ada kelompok tertentu lunga tanpa sangu. Ya ora oleh. Mergo ora nabi, kudu ana sangu, ben Allah kudu ana sangu. Terus kayak anak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tiyang Palestina, di bojo jenenge Sarah kalian situ. Hajar. Yen kan ngeten nggih, Sarah niku ayu. Ayu banget. Disenengi raja, walhasil singkat cerita terus rajane jimpe. Rajane jimpe terus ngeten kula critani lengkap. Sarah itu kan ayu banget. Mane al ulama warasatul anbiya jare Mbah Mun jadi itu ulama warasatul anbiya kabeh nabi bojone ayu. Normale kiai ya bojone. Jadi mergo kabeh nabi ku. Tapi nak ora ya ora apa-apa, ora kudu persis. Nak ora ya takdir sing pas ya nak ora ya. Tapi sakjane ya di antara ciri khas nabi itu disenengi wong ayu. Kanjeng Nabi Muhammad itu seneng Khadijah atau disenengi Khadijah? Seneng Khadijah. Nabi Yusuf disenengi sinten? Sulaiman. Saiki ku calon kiai do seneng ora disenengi. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi termasuk khas Nabi ku disenengi. Disenengi wong ayu. Jadi sing do idan sing ayu nek ora kok nabine. Nah kowe kan gak. Lah iku rapati warasatul apa? Iya. Iku eleng-eleng. Saiki Zulaikha bin Yusuf sing seneng banget so. Zulaikha. Kanjeng Nabi kok Khadijah sing lamar sinten? Khadijah. Sofia ku ayu-ayune wong Yahudi. Dene melok perang bapake mergo mau kepengin roh jenenge Muhammad iku sapa. Wong kok iso ngrubah dunya. Melok. Karo roh Kanjeng Nabi nggo wandeng rewesi. Kepengin kalah. Mergo nak kalah dadi amat kok ben ketemu Kanjeng Nabi piye gitu. Saiki lah anak kowe arah satu lambiya ya nasib pemu. Wis walhasil Sarah niku ana raja sing maniak perempuan. Sampai kirim jasus mata-mata ana wong ayu kandhane aku. Walhasil terus cerita ana perasaan ana wong ayu sing lam yujat misluha. Ditangkep. Bareng ditangkep. Sarah ku wae ana Nabi Ibrahim. Bojone atene Sarah. Ditakoki saiki wong lanang ku takoki idene sapa? Nabi Ibrahim jawab, iya ukhti, ini aku dulurku itu. Nabi Ibrahim sudah akeh pikirannya. Kau nak muni bojone dipatahin, mereka bojo itu problem, bojo itu. Tapi nak muni dulur kan di rumah, mereka wong nanti dulur ayu kan ipene. Nabi Ibrahim dihormati, wong kok di dulur ayu kan melok katut dihormati. Nah Sarah protes, Nabi kok bodoh. Sarah wis ngerti nek sing lanang iku Nabi. Aku takok kowe ketika ning kamar, cara kene kamar. Kok iso bodoni bareng Nabi kok. Bodoni. Sampai Ibrahim masih. Fa wa ma ala wajil ardi napa mukminatun illa nafsi wa. Sing Islam ning dunya mau aku kowe. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ing dalem napa? Islam. Kau nak muni aku bojomu dipateni. Bareng wayahe Sarah pe dirasakno raja, tiap mau menyentuh Sarah hidungannya ngeten, ya Allah, saya ini istri Nabi Anda. Nek Nabi ini jenengan, Nabi engkau. Bojone Nabi ora oleh kesentuh, wong lanang dolim. Akhirnya tiap penyentuh itu tangannya itu jimpe asal. Cara mriki napa jimpe no? Asal, bahasa Arab napa? Asal atau salah. Sampai beberapa kali. Lah cara riyen nang ana kejadian ngono. Wah, sing mbok kirim lagi ku setan, nyatane tak kumpuli ra kena. Walhasil terus diculno. Dicolok dikai Hajar. Jadi wong dhisik ku nak bentuk penghormatan iku dikai wong wedok. Jadi Hajar itu pembantune raja terus dadi anak Sarah. Dia anak Sarah terus sebab piye ceritane Hajar ya iku hasil balik malih teng Palestina. Hajar digaro Nabi Ibrahim. Sekarang usah takok. Kok ngono ya ora usah takok. Digaro Nabi Ibrahim delalah mbek Hajar kan Nabi Ibrahim dia anak. Jenenge Ismail. Sarah ngamuk perkarane aku iku. Berusaha dia anak orang kasil kok malah bojo anyar. Dia anak. Jadi Nabi itu ya ono daki, tapi daki Nabi tetap pakai. Akhirnya Sarah sumpah, aku gelem nampa Sarah, nampa Hajar. Syaratnya kudu mbok sakiti awake. Pokoknya nodai, pokoknya apa wae, penting mbok lukai.
Jadi ceritanya kitab Saraifiyah. Jibril pinter, dilukai ku kupinge, malah jadi ayu deh. Malah nek pertama gawe anting itu Nabi Ibrahim dia butuh itu dilukai. Akhirnya gimana dong nganangin opo sing rati akibat. Nak ngelukai pipi kan eman, irung eman. Sopo kena akhirnya. Tapi ya Sarah tetap ngamuk terus akhirnya wow terus Sarah Abu Hajar Ismail kecil diijak kemudian Mekah. Jadi kira iso misalnya keluyar alasan niru Nabi Ibrahim diurusi pangeran. Lah kowe sing ngurusi sapa? Tetep beda Nabi ku beda. Nabi Ibrahim enak wae. Robbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi tisar min dabetikal muharram. Robbana wis tenang ae Nabi Ibrahim bareng Nabi Saleh singkat cerita sinten Hajar sampai Ibrahim dugi Mekah. Mekah tandus. Mulai Nabi Ibrahim bayinya ditinggal sampai anaknya ditinggal. Kan ada saat ini kelompok sini ninggal anak bayi dari anak Nabi Ibrahim. Ya tenang aja. Tapi dia ini Nabi sinten. Nabi Ibrahim aslinya yang menuso bareng sampai ninggal itu gak mentol sampai rawani melengak. Ila man tad'uni sampai 3 kali. Maksudnya jenengan nitipno kula sapa? Jare sinten Hajar. Hajar ya sing teng Mekah kan Hajar. Sampai 3 kali. Sesuai Hajar ngerti nak bojone ora wong biasa, bojone ku nabi. Terus neng pangeran tahu buat titipno, Nabi Ibrahim mandek tok. Tapi gak wani napa? Noleh. Ya terus idzan la yudayiuni. Nah neng pangeran yo oke wis tak tompo lah. Pangeran ora bakal nyiyo-nyiyo. Bareng Nabi Ibrahim wis wadon. Terus dungo. Saya itu insyaallah nate pernah di tempat yang dipakai doa Nabi Ibrahim ketika jauh dari Ka'bah. Terus ndonga, masyhur terus ndonga ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi tisarin inda baitikal muharram. Barang ndonga iku terus pulang. Tapi itu tadi Ismail anake Nabi, sing ngurusi gak tanggung-tanggung malaikat Jibril. Sono Zamzam macam-macam. Lah kowe sing ngurusi. Oh, no Nabi panitiane malaikat Jibril gak tanggung. Ini masalah-masalah sing cara kula nggih waqi'atu aine dia sudah pokoknya ada sejarah seperti itu. Ora usah dadi hukum fikih. Boleh meninggalkan anak dan istri di tempat yang gersang sebagaimana yang dilakukan Nabi Ibrahim. Oh tak penjara. Tetap cara fikih nyanyi anak putu itu haram. Paham? Soal Nabi Ibrahim waqi'atu aine macam Nabi Ibrahim tahu ngono. Ya wis mandek. Ora usah kedalil ane tapi milate Ibrahim. Nah anut ya aja ninggalno tok sak keramate. Dilalah kerumat. Itu masalah-masalah yang didiskusikan panjang lebar oleh ulama-ulama usul fikih. Karena ada hukum, ada waqi'atu ainin, seorang ada waqi'atu. Ini pokoknya pernah terjadi seperti itu. Allah kepengen nunjukno ayat-ayat itu. Jadi aja geman muni Nabi Nuh bojone kafirah. Berarti oleh wong soleh rabi wong kacau. Pokoknya tahu no kejadian dorobawu masalah lilladzina kafaru ro'atanu khiwam ro'atan apa lut kanata tahta abdaini ina ibadina sholihaini fakhonata huma falam yufniya anhuma minawa inawa syai'a wa qilat fulan naro ma'ad dakhil. Ya sudah pokoknya no pernah no cerita wong soleh dibujuk orang soleh. Tapi rasa jadi hukum nak ngono oleh wong soleh. Nabi orang suka sekolah gue kiai boleh wong dalan-dalan gue rapi. Wah, ya tak kebal wong minami gue tak kebal ya. Terus gue pepero Nabi Ibrahim ngono boleh meninggalkan anak dan istri, anak masih kecil di gurun Sahara tanpa ditinggali bekas. Sebagaimana yang dilakukan Ibrahim alaihis. Oh, tak lawan nanti rasanya. Paham ya? Yes, biasa wae lah. Misalnya peninggal anak tinggal di ATM tak duit biasa. Ilmu yang bawa duit tak bawa SMS banking jadi gaul. Tak kok gak bawa bekal kata siapa? Ini saya bawa ATM. Ini 100 juta. Kan keren loh. Sembuh nggoni ya seneng kerumat. Ya, tapi nak ono sing ngono kowe ora usah gede. Mau piye-piye ku wong apik. Di bang kowe ora jelas aku. Nanti jak suudon kudu semangat. Kau oleh suudon. Tapi nak cara hukum ngoten enggak boleh mengikuti para nabi dalam hal-hal yang kelihatan khususnya. Salah lagi dalam hal-hal yang kelihatan apa? Khususnya. Kayak nabi tadi puasa wisol.
pagi sampai pagi. Nabi jawab apa? Lastu kahe atikum bitu yutimuni robbi wa yaskini. Aku ora kaya kowe. Aku esuk sore dikai mangan pengen. Sehingga Nabi boleh wisol, tapi kita selamanya enggak boleh wisol. Wa huwa asami wala in sa'al tahulan alikane takok sira kabeh lamu kosam ta lamu kosam sa'al takok sira hum ing kufar il kufar tegese wong kafir. Wong kafir misale mbok takoki sing jare pangerane berhala waktu, mbok takoki ngene misale. Mante sapa iku kholako gawe sapa man as-samawati ing boro-boro langit wal ardo lan bumi. Wa sakhara lan ngatur sapa man as-samsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Lucune wong kafir layak kulo naik tene padha ngucap sapa kufar Allah. Wes ta wong kafir jare pangerane telu cek berhala apa takoki Tuhan paling sakti dhewe ya tetep Tuhan Allah. Dulu mana Tuhan anak dan ibu ya mesti Tuhan Allah. Ya pangeran wis ngiso ngira-ngira wong kafir mbok takoki sing langit bumi sapa tetep jawabane sinten? Apa? Aku jawab yang lain. Lah ya kok aneh, seru ya wa fa'an la yufakun. Mongko khali kaya apa yufakuna den inggono sapa kufar. Ayo srofuna tegese den belokno sapa kufar antau hidi sangena fitnah Allah. Bada ikrarihim sawise ngakune wong kafir bidzalika kelan mengkon-mengkono annal khaliq wa Allah. Padahal mereka ngakoni sing langit bumi. Kan mereka meskipun menuhankan Yesus misalnya kan tidak akan mengatakan pencipta langit bumi itu Yesus, tetap sinten Allah. Kok aneh? Mesti nek sedarane Allah ya harusnya Tuhan hanya Allah. Maksudnya fa'anna yufakun yusrafuna an tauhidi. Ba'da ikrarihim sa'use ikrare wong kafir bidzalika bi annal khaliq Allah. Sa'use ikrar bi annal khaliqas samawati wal ardi Allah. Allahu ta'ala yabsutu jembarno sapa Allah arizqa ing rezeki wasyuhu tekse jembarno sapa taala ing rezeki. Ukurane ya 5 yasa. Jadi rasa hitung-hitungan iki tak jembar rezekine ben ngene-ngene ya ora pokoke 5 ya sang pangeran kok warai. Iki man gede wong ya sak kang ngersano sapa wae man ibadi sing pira-pira kawalane Allah. Allah gawe jembar ya mau imtihanan krana nguji. Jadi mau diuji, tambah waras atau tambah gak karu-karuan jok sugih. Wa yaqdiru lan gawe rupek sapa Allah, maknane yudo iku tekse gawe rupek sapa Allah taala. Lagu maring sebagiane wong. Ya mayasa badal pasti misalnya sause kadang sause sugih wong saiki ra duwe 5 yasa muga ibtilaan krana nguji. Kadang wong tau sugih dikei melarat, kadang tau melarat dikon sugih. Biasane nek sing tau melarat sugih betah, nek sugih melarat karepe ra betah tapi balekna kadang ya angel. Mergo ukurane 5 yes, ayo wis ben rasakno wah wis biasa wae. Inna wa satuna wa fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dan sing pirsa. Wa min hulan setengah sanging sek mahalul pasti uta inti sing pantes nggon napa dijembarno wa tadi iki lan kon sing dirupekno. Wala ini saal tahulan alekane takok sira lamu kosamen takok ing kafir man te sapa najala kang iso nurono sapa man minas sama isange langit makane bae. Fa ahya mongko iso muripno sapa man bi lan ma'al ardo ing bumi mimba di mau dia saking sause matine arep. Sapa sing ngedono banyu saka langit layak uluna. Yektine padha ngucap sapa kufar ya Allah sing iso ngedono banyu iku namung Allah. Tapi pertanyaane fa kaifa mongko khaliqa apa yusyriku na musyrikno. Nglakoni syirik sapa kufar bi apa wis ngerti nek Allah kok ijek nyembah liyane. Kul ngucap sira Muhammad tahmari kufar alhamdulillah. Wis kabehane puji kulillahi kabehane Allah. Jadi maksudnya ternyata kita dengan mereka itu sama-sama meyakini aktor terutama adalah Allah. Cuma wong kafir, wong aneh. Takok ilange bumi sing gawe sapa Allah. Sing nurono udan sapa Allah. Tapi ora gelem tauhid. Kita alhamdulillah ora dadi wong aneh. Yo ngakoni sing gawe langit bumi Allah, kita sujude namung ning Allah jenenge alhamdulillah. Ngene kul alhamdulillah. Di maknane kebenaran kita adalah kebenaran yang teruji yang ngakoni sing pangeran Allah sing kita sembah Allah. Coba wong kafir takok sing langit bumi Allah tapi kok pangerane telu kadang nyembah watu nyembah berhala kok aneh sing jare pangeran Allah tapi sing disembah banyak di luar Allah. Nah kita enggak sing pangeran ya Allah sing kita sembah ya Allah jenenge kulil hamdulillah. Kul ngucap sira lagu maring kufar alhamdulillah. Utai sekabehane puji kulillahi kagungan Allah ala subutil hujjati ing atase tetepe hujjah tetepe argumentasi ilmiah alaikum ngalahno ning sira kabeh. Alhamdulillah kowe kok sadar sing gawe langit bumi jarimu Allah sing nurono udan ya Allah. Wis saiki ketok salah ya wong kowe ngakoni Allah ternyata kowe menuhankan juga selain Allah. Nah kita alhamdulillah ndak seperti itu. Bal aksaru bali utai akeh wong kafir kula yakiluna ora iso angen-angen sapa wong kafir.
ora iso angen-angen takna kudohum ing paradok pikirane kufar. Tanaku tuh pikiran sing paradok, sing saling berlawanan. Wong darani sing gawe langit bumi Allah, kok nuhano Yesus barang ka aneh. Nah sing gawe Allah ya wis pangerane Allah tok. Kaya wong kafir Mekah, wong dari pangerane Allah sing gawe langit bumi Allah kok nyembah Lata Uzza barang kan aneh. Disebut mereka ndak tahu tanah kudohum ing napa? Cara sakniki paradoksi napa? Paradok napa? Berlawanan cara Jawa niku. Pertentangane iki. Tanah kudohum ing pertentangane pikirane kufar. Maksudnya antara keyakinan mbek pikiran mbek cara beribadah saling berlawanan. Fidzalika ing dalam iqrari kufar.